Anoman kados pundi wis saiki kowe ngemungno sepisan bae duweni keluputan kaya ngene ing batin ing pikiranmu ngener sawiji minangka dadi dutaning Sri Rama Badra wis kowe budhal nyangoni Raharja aku bakal nyenteni ana Pancamati ning eling-elingen pitungkasku yen kowe sembrono nggonmu nindakake gaweanmu ngono bakal ilang panganmu banger jenengmu kemarin luwih pamit di aku budal sing hati-hati kula badhe ngelak lampah ya. Wah, pancen abot pakaryanku. Ijen Tangkara kudu sing jejeg adeg-adeg yang omah. Tarbe ninggal Prapana Negara Ngalengka. Nyambah iki kono wae. Ono risangan Anoman angungkuli wonten sakinggiling samudra indi. Ing mangke juru silem negari Ngalengka nggih wil katak sini. Mulat ana wujudan kang nyolwadi mungguing gegana. Sigra hamrayenani andeleng marang wis Anoman. Ore Sangkara Mandaya mati ana yaksa gung sangkrama namane wil katak sini dadi jroning waris padha pulang tanpa tuwuk mila-mila saben hari latala apa kae katon ketap-ketap nusuk-nusuk mega nyolowadi lak tak serot kamplung ning waduk kowe ngambah negara kaya angin gedhe nyerot marang lakuku rasaku kok kaya iki ana jero ning buron banyu iki apa gedhene ora jamak sajake buron banyu Ngalengka sing mangan aku ya lang tak bedah weteng kowe
Wata kuwi mangkono wis lurus lampahe lori sang Anoman. Anggelak lampah mring nagari Ngalengka. Dupi wis prateng gisiking nagari Ngalengka saking katebian milang-miling. Ori sang Anoman mlimbar paningkayon kekayon. Angpati papanira sang Hyah Ayiwara Sinta kedadak wonten weksa ingkang ageng wit-witan ingkang dhuwur malembar eri sang Anoman dupi mapan wonten ing pucuk kaya den tuduhake papane sang Hyah Ayiwara Sinta. Ya Cumlorot eri sang Anoman wis prapta papan kang sinedya mangsa sembah lawan sang Hyah Ayiwara Sinta. Lere sapota ing sundenging Hangulati puspita metendah kang warni Hargasuka nyata indahing Taman Hargasuka ing Arcapada datan wonten ingkang ngungkuli ora montor-montor ning negara Ngalengka tersasat mapane kasuwargan kang Ijawantah wiwit Gapura nganti prateng wit-witan kang wis pinamulun sesekarang kang gandane wangi nadyan padhang wancirina ewadene datan ana hawa panas semoga yen wanci dalu kepara banget kanggo rinasake tur padane kepara malah ngumpuli rina saking katebian wanara ingkang Kusikasita nenggih eri sang Anoman milang-miling kuningane ya apa ora yen to iki sang Hyah Ayiwara Sinta duwe wis mantep para sira Gya Cumlorot mandhap saking weksa amarga nyunggane sang Dewi Sinta. Soko kok ana kethek wujule kok ngane-ane. Kowe uculan nggone sapa coba? Kowe rene golek sapa? Mangger wiyin. Kowe aja nyakar aku lho, kowe aja nyakar aku. Mboten. Sampun ajri. Kowe iso ngomong to, Pak? Saged. Patobat. Kowe kethek kok tekan kene iki karo apa? Nyun pangapunten paduka menika sinten? Aku Trijata, kowe sapa? Kula pun Anoman. Anoman? Inggih. Ketek kok merabot men kowe. Kowe kok ketek kok bagusi. Nyun pangapunten mboten kok ngomong bagusi panjenengan kawontenan kula kados ngaten menika. Anoman, wonten dawuh. Kowe iki ning ngopo tekan kene? Nyun pangapunten kula badhe pinanggih kaliyan Sang Hyah Ayiwara Sinta. Kebacut ing atase munyuk kok dadak goleki wong ayu coba. Ning atase wis ketek lho milo gicokmu. Kowe iki arep ngopo meneh karo Gustiku? Hyah Ayiwara Sinta kowe aja ganggu. Ngaliyo ora? Ngaliyo. Ora kena sawet. Mboten sampun. Panjenengan to, aja galak-galak to sampeyan. Kowe njaluk pangan tak wene gedang tak minggat to. Ngaliyo. Aja ganggu. Mboten. Ayu-ayu kok galake ora jamak. Mane-mane ayune. Rumah sampeyan wis
kok lemu nek luluh ngono dak nyok nek ora sudi karo dapurmu. Aku ora tak rumahku akeh menungso ya sik doyan karo aku ora kok kethek. Karo doyan iki sapa? Oh senengane kok. Menyang apa ketemu karo Sandayu sitane ngopo? Nyun pangapunten, kula menika pinanggih Gusti kula Sandayu Warasinta awit boten saking pikajeng kula piyambak, kula menika utusan. Ngomongane sapa? Utusanipun Prabu Rama Wijaya saking negari Pancawati. Ngaten. Kula rasane ngayawara lho. Betapuk remen ngayawara saestu. Kula menika boten ngapusi. Kula menika utusanipun Sinuwun Prabu Rama. Mila kula kepengin pinanggih kaliyan Gusti kula Rekyang Warasinta. Keparenga paduka paring dawuh dhateng Gusti Ayu Sinta. Estu kula menika utusanipun. Tenan apa ora? Saestu. Yen nganturah diandring raine saestu. Kula saestu. Ya wis. Wis, entek ana sing Kusuma Dewi ana apa? Menika wonten utusan saking negari Pancawati katharios utusanipun Prabu Rama kuwi ngayawara. Kakang Mas Rama kuwi dudu ratu. Ayo. Kowe gawe-gawe apa rumangsamu kowe ndelak? Saestu kula niku ora gawe-gawe kok. Kula menika ora gawe-gawe, wonten tandha yekti utawi buktinipun. Buktine apa? Menika kula mbeta ali-ali utawi sesupe lintring temanten inggih Sutya Ludira agemanipun Sinuwun Prabu Rama. Kula dawuh. Bareng aku krungu kowe nyebut sesupe lintring temanten. Sutya Ludira kuwi sesupe pertanda katresnanku kelawan Kakang Mas Rama Wijaya. Inggih, kula ingkang tinitipan Sutya kula wau. Apa pancen mengkono monggo keparenga nampi. Menawi kula apus krama keparenga magas jawa kula, monggo lak sawangnya. Surum-surum dewengkara dingkin lermengusu kang mayon dina ilang memanisi watananira layung kucem arah nyemaratan Anoman kula wonten dawuh kaya kedodok rasane atiku bareng aku nyumurupi sesupe lintring temanten. Mara iki Mas Padakna sesupe wis tak agem. Ana ing driji manis aturna ngersani Kakang Prabu Rama. Yen to ali-ali lintring temanten trep ora gegeden ora keciliken Anoman. Awit nalika semono aku sumpah kelawan Kakang Prabu Rama. Aku sumpah kelawan Kakang Mas Rama Wijaya lumantar ali-ali iki. Yen nganti ali-ali iki mapan ana driji manisku ora trep gegeden apa keciliken tegese aku ora suci nanging mara iki sawang wis trep mapan ana driji manisku Anoman. Waduh inggih Kusuma Dewi kula nekseni piyambak sesupe kula wau sampun trep mapan wong nasta paduka. Mila
Kula badhe nyuwun pamit. Kula badhe matur ngarsanipun Sinuhun Prabu Rama jalaran kula namung dipun paringi dawuh paduka kinen nengga Sinuhun Prabu Rama enggal-enggal badhe ngrabosa dhateng negari Alengka mboyong kundur dhateng Paduka Kusuma Dewi. Iya. Matur kelawan Kakang Mas Rama Wijaya lan katresnanku ora bakal luntur nanging malah saya wimbo subur nadyan to aku waduh mapan ana kene. Raden Anoman kados pundi? Mumpung paduka dumugi wonten mriki monggo Kusuma Dewi dipun boyong kemawon mangke ndok lunga. Mboten. Lho. Kok ngeten kula menika namung utusan. Kula namung kadawan nakiyanaken menawi kula ngantos klincak saking kesagaran kula badhe tetel jiwa kasatriyan kula. Mesti kemawon kula badhe nampi duka kaliyan Sinuhun Prabu Rama. Batobat. Mula Anoman kowe enggal baliya kaselak konangan marang Wadyabala Ngalengka minangka tandha yekti sira wis ketemu kelawan aku. Mara iki tampan ana kancing gelung jundha maning aturna ngersani Kakang Prabu Rama. Sedika. Terwaca Paduka Kusuma Dewi kepareng kula nyuwun pamit saha nyuwun tambahi pangestu kula badhe wangsul dhateng negari Pancawati. Lelung sentak bebakali muga-muga kasembatan lan bisa lulus nggonmu bali marang Pancawati. Wong galak aku mulih sik. Mulya kono. Galak kok ayu menus. Prasudian kok lembopol. Alah, enono iki. Sampun kula wangsul. Hati-hati ana. Wis rampung kewajibanku sing angka 1. Mong kari kepengin ngerteni raine Dasamuka iki kaya ngapa to jane. Ning kepi kok sepi mentaman iki. Tak gawe rame. Arep tak gawe geger taman iki. Pamrih ben aku dicekel karo Wadyabala. Aku seret kalau ngarep Rahwana aku ben ngerti raine sing jeneng Dasamuka kaya wah tak ora arep taman. Kucing bawang. Wah, iki kok ana swara ngane-ane ning Taman Sukaya kuwi. Kaya ana wong ngamuk ning Taman Suka. Wah, ora pati nduga ngono ki bangsane apa ya?
Kowe kena iki. Lah kok tangane kok ora arek iki piye? Yo ben to. Arep apa kowe? Iki taman rego suka sing gawe larang kok. Aku ora gawe yo. Aku mau pengen ora arek. Anggepe apa? Heh? Kowe wani ora arek tangan kene. Yo ben, yen aku pengen ora arek arep apa? Ora ono sing alang-alange aku. Piye, isih kurang rusak apa piye? Tak ora arek nek ora apa-apa. Lho. Kowe malah gleleng. Wah, tinemune kowe monyet elek sing gawe geger ana kene. Arepmu apa? Ayo, kowe gelem bali wae. Gelem minggat ora? Mo, aku arep ora arek ora rampung. Mulya, Rasudi. Aku gelem mulih yen taman suka iso rata kabeh karo lemah. Wit-witane tak bedoli kabeh. Lho, kemaki men ya nyat aku kemaki apa nyat aku kemaki. Kowe kethek ora idem ising, nyat aku kethek ora duwe ising. Nek duwe ising ora bakal kaya ngene kahanane. Kowe biar larak mbok dadi mah. Ngopo. Aku tok kelarak, aku tok bondo ngene iki. Aku tok bondo rumangsamu. Aku jek ora iso ngora-ari lah. Aku nganggo sikil kuwi iso ngora-ari taman. Kemakine iki lho. Ayo. Kowe arep ngopo? Rumangsamu nek ngene iki terus aku wedi, aku mertobat, aku teluk. Ora bakal aku nyembah karo dapurmu. Ayo, ndi sing duwe negara iki? Aku tuh pengen ngerti raine sing duwe negara kaya ngopo. Kowe ora sanggone Kanjeng Rama Dewasi. Kowe anake, Kowe anake. Kowe anake sing duwe negara iki. Ndi, wong tuamu ndi? Mesti raine ora beda karo raine. Ndi, bapakmu rene. Aja to ora arek taman, aku arep keset raine bapak. Wo cangkem iki ora mbok aku. Sapa nanggap kethek-kethek? Aku ora butuh, aku dudu bayi. Sing ditanggapi kethek joget-joget terus seneng. Yun pangapunten Rama Dewaji. Menika wonten awara panara ora alit dhateng Taman Suko. Wanara menika ingkang damel geger. Kethek. Iye. Wedan. Ana kethek gawe geger kowe sing ora alit Taman Suko. Yo, kang apa kowe? Yen aku arep ngopo? Kowe sapa? Anoman. Kowe sapa? Aku dosamu kok. Oh, kowe to sing jenenge dosamu kuwi dapurmu iki lho. Lho. Kowe wedi karo aku? Wedi iki ngopo? Ayo. Apa sing tak wedi? Aku ora wong wedi karo sapa wae. Menungso ora tata kowe anggap apa wani-wani ora arek Taman Suko. Apa karepmu? Ya ben aku seneng. Aku seneng gawe geger, aku seneng ora arek. Ya kuwi sing gawe aku perkaramu. Sing gawe kuwi sing ora arek aku, arep nesu-nesu. Yen aku pengen ora arek kowe arep apa? Kowe iki kethek saka ndi? Aku kethek saka Pancawati. Pancawati iki ndi? Negara Anyar. Sapa Ratu Pancawati? Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Wah, biangsa kok ngenane Rama to iki? Ya. Yes. Kowe bedas kok ngenane Rama. Tak samplok. Ora eling. Mbok karo ngrasake astane Kanjeng Rama Dewaji. Rahwana. Kowe iki ratu kok iso kaya ngono watakku iki,
Ratu Gung Binetara jare ratu kondang ratu ampuh ning seneng nyolong bojone wong liya. Wah. Iki ratu lopo, iki ratu rambut jaji. Wani moyo aku. Ya ben kanane ngono, kowe iki ratu opo? Aku ora wedi lan aku kaya kowe sewu, aku ora bakal mundur. Ayo. Dian Cek, diobongne alun-alun, diobongne alun-alun, Cek. Setan alas. Tekane ajalmu Anoman. Wah, penake kaya ngene. Kowe do ngalyon aku tak turu ning dhuwur tumpukan kayu. Aku kesel, aku tak leren. Woi, parta obong. Obongen malah anget awakku. Golek ogene sing pirang-pirang kae. Nyo, obongen kene. Ya kowe ora wedi. Parat ora duwe rasa babawisan. Alah, wedi mati mbok ya wis. Yen pancen aku kudrate mati kobong ya tak lakonane. Biar malah ngabange kuping. Cek obong iki. Ndiyo. Panara Kuda tasih remen ngasake marang kasetenira nadyan kobar dadanira kaligan geni mangalatan ewasana ngedhakke wala boten apa ora sedakep sigar mata aji maundri ical mudhut sang Anoman dadya sak gunung rong gunung telung gunung limang gunung pitung gunung ngebeki saged ngedum geni gagal mawon negari alun. Raden Anoman, kowe iki sapa? Kula pun Gunawan rayinipun Kakang Masalah Wanaraja. Ngalengka sampun kabesmi geger malik watu. Awit paduka ngedum geni dhateng negari Ngalengka. Dudu aku sing jarak, aku mbalekake geni sing ubar karo awakku. Inggih. Kula mboten melepataken paduka Raden Anoman. Mila sampun Raden kepareng ngracut Bramantya paduka. Paduka menika namung jejering utusan. Menawi keladuk anggen paduka menika Bramantya. Mangke pindah malah lena kelentu ancas paduka. Iya.
Yen ngono aku tak bali marang Pancawati. Raden, kula badhe budidaya murih Kakang Mas Rahwana-raja kersa mangsunaken Sang Hyang Warasita lestanipun Prabu Rama. Menawi ngantos wangkal ingkang dados raosipun Kakang Mas Rahwana-raja. Keparenga paduka ngemut-emut benjang menawi wonten wedal ingkang prayogi kula badhe suwita Prabu Rama. Monggo kondur. Ya tak eling-eling. Jumeduling Surya barengi kelawan balimu Senggana tegese sira Anoman wis netepi janji kang wis tak ucapake lamun ta sedina songi sira bisa bali. Inggih awit pangestu paduka sinuwun kula sampun minanggih kaliyan Gusti kula Pertian Warasinta minangka tandha yekti kula sampun minanggih monggo Kancing Gelung Cunda Manik ingkang mapan wonten buntut kula menika keparenga diwanasta. Iya, bakal tak tampa Anoman. Anoman wonten dawuh rumangsa bombong kaworan bunga sira wis lulus bali saka negara Ngalengka minangka duta gandhe wis rampung anggonira dadi dutan ingsun minangka kanggo tandha yekti sira bakal tak pundhut putra Wandanu utawa anak angkat lan uga bakal sun paringi tetambah jimat asma Rama Handayawati. Sangat ngaturaken menuwun sinuwun dene paduka sinuwun sampun ngakeni dhateng menapa nyedatos dawuh paduka ingkang sampun kula tindakaken sinuwun ana apa Anoman kula namung tinitipan rembag kaliyan Gusti kula Rekyang Ayu Warasinta nalikanipun kula pinanggih sesupe Sotya Ludira utawi lintring temanten dipun agem trep boten kagengen boten kaliten menika sinuwun. Iya ingsun wis tanggap kanthi cara ngono aku bisa nggagapi yen to Yayi Sinta isih suci lahir batin mula ngenteni wahyaning mangsa kala aku bakal methuk marang Yayi Sinta karepene gak kundur marang Praja Pancawati. Inggih sinuwun Prabu Rama kula ingin nderek nekseni paduka duta Raden Anoman kula wau mboten lepat mila gandeng sampun kasembadan
trajangipun kridanipun Raden Anoman minangka dados duta paduka tegesipun titi pun nenggati lelampaning dalu menika